asem to Mas Wito. Mbah, diceluk emas ora nyauri Mbah. Tak kentu iki, tak kentu. Sing semangat ora mbedina tunggone Lucy Brahmana asem. Ah, jono ya brengos sing aja Gatut Kaca. Kadang-kadang kuwira swara lan dulur-dulur seniwati ora ngaring kudu eling sing peparing Mbak Lucy. Nggih. Kuwi cakepan mengko pitur sing becik banget. Eling piye? Ora ngaring kudu eling sing peparing. Tegese awake dhewe kudu eling Mbak Lurah sing maringi awake dhewe. Tak kira eling sing gaure. Tegese Mbak Lurah sing nyaosi. Sing nyaosi. Iya toh, jenengan dugi mau wis dicaosi. Mesti di anu apa dihormati pasugatan gitu. Pun dereng nggih mau. Dereng no. Yo. Lah nyapa Mbah Lurah wis SMS kula ngeten no. Mbah Lurah pokoke lek bintang tamu Lucy Brahmanis ndak usah cepaki apa-apa. Terus Lucy Brahmanis komplit pokok. Daging nggawa dhewe. Ngombe wis sangu dhewe lho. Kethi rasa merek ngelak kok. Piye 4 sehat 5 sempurna kok. 4 sehat 5 sempurna. Diomongi yo alhamdulillah. Aku wis tangga-tanggaku ki renek lho sing kuru. Tenan makane aku ki batinku kok dulurku dhewe kok malah kuru. Umpama sampean dadi kuru kira-kira ora dipanggil Brahman. Loh, lah apa? Pedet. Masamu ki aja ngelek, aja ngenyekno penyanyi sindan lemu-lemu ngene iki masamu bermanfaat bagi nusa dan bangsa, terutama generasi bangsa Indonesia toh. Manfaate? Nah, manfaate piye aku biyen ning dek mben ning gone RT ku kono ki, kena gizi buruk kok kurang gizi no. Oh, biyen kurang gizi. Tangga-tangga. Gizi buruk. Saurunge aku teko kono iki kuru-kuru masamu. Ki jaman corona ki awake kok do kuru-kuru wah ngono. Pak, badhe ngersakne gizi aku ngono. Terus niki enten mie aku ngono. Terus marine celuk Pak RT aku. Tanggaku sing kuru-kuru tak ombeni kabeh. Dhisik dhewe Pak RT? Iya no tak mimi kabeh malah mbokmu Pak RT. Lah, ngapunten lho Mbak Limbo niki watuk kula. Teko ndi mawon. Aku nyapa to janger ning kene kok kumat edan. Aku jane arep insaf isin aku dipersani Pak Amin nggih. Sin bapak kula ki biyen. Heeh to, pepundhane dhewe. Nggih sing ganteng ra ilok-ilok ya. Buke wae nderek mboten Pak. Mboten alhamdulillah. Lho kaya ibuku dhewe kaya yayine gedhe rayune ndak umpama. Alhamdulillah. Anu bulurah sing pundi bulurah? Bulurah pundi? Oh ten nggih kenapa ken kondur to bulurah? Oh nggih. Bulurah bareng bulurah bucare ayo melu ngantuk. Sakon kondur. Ya. Kapati aman
dipun caosaken dumateng Bapak Kapolsek Mbak Lucy, Bapak dan Pramil juga dan semua jajaran sing rampuh. Iki mantau live streaming. Ibu kita saking dalam. Ya, lanjut. Au. Mbak Blas Kesi Kucing. Anak Aura, Bella, Septi tampil di depan. Yuk. Ya. Toss.